Assalamualaikum lur. Salam. Yuhu. Mantap. Iki lur. Neng Jawa iki istilah Jawa ki akeh banget ya lur. Misal ngene iki lur. Kowe nek ditawani wong, milih salah siji lur. Kata-katane iki ngene iki lur. Kowe iki mulya tapi ra duwe akhlak apa milih ora mulya utawa melarat tapi duwe akhlak lur. Kowe milih sing ndi lur? Mulya duwe akhlak, melarat ora duwe akhlak. Kowe milih ndi lur? Kowe milih sing ndi? Komen. Oke, komen. Nek aku, yo ku sik tak pikire sik.